Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi arsyadana ila ta'atihi wa jazarna an maksiyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah iqraran biwahdaniyatihi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah i'tirafan binubuwatihi. Wassalatu wassalamu ala man arsalahullahu li-irsyadil ibadi wa ala alihi wa sahbihi al-muhtadina ila sabili rasyad. Amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh binisepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, jabat pemerintah, bapak ibu, keluarga besar Masjid Az-Zahir, As-Syahir, segenap pengurus takmir masjid ingkang kula hormati, Mbah Yai Bilal, Mbah Yai Mahsun, Gus Baha, Mbah Yai Ilyas, Mbah Lurah, suwaya kemawon, Kiai-kiai lintu ingkang kula hormati. Malam hari ini kita hadir di halaman masjid. Tujuan niatan kita sami nggih punika ibadah. Semoga hadir kita membawa barokah, maslahah, hasanah, membawa kebaikan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam semoga tetap terlimpahkan datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau telah memberikan tuntunan, bimbingan dan tauladan agar langkah hidup kita barokah, selamat dunya ki selamat wonten akhirat. Katimbalan sowan lewat Mbah Lurah kapure sekedik nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan malam hari ini adalah Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, dengan turunnya hujan kita diberi pelajaran oleh Allah bahwa hidup itu bukan pilihan, bahwa hidup itu dipilih oleh Allah. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyarah. Dan Tuhanmu lah yang menjadikan apa yang dikehendaki dan Tuhanmu lah yang memilihkan. Maka lahumul khiyarah, tidak ada pilihan bagi manusia. Orang yang mengatakan hidup pilihan itu cara kula kurang tepat. Lho sampeyan nek oleh milih ya moh to milih udan, milih terang. Tapi Allah milih nih hujan. Hidup itu bukan pilihan. Oleh milih moh melarat milih. Oleh milih moh cendek milih. Jadi sing kulite putih kaya sapi dipilih nih Allah. Sing kulite ireng kaya silit dandang dipilih nih Allah. Hidup itu dipilih nih Allah. Duh sampean oleh milih ya moh to Pak, oleh mak cah-cah. Sampean oleh milih ya milih Dewi Persik to. Sing duwe goyangan gergaji kan. Duh, sampean oleh milih moh oleh bapake cah-cah, milih oleh Pak Lukman to. Tapi hidup itu bukan pilihan. Lah Allah mengajarkan datang kita innallaha layak nemuten dawe Kanjeng Nabi layak dillahu lahu qadaan illa kana khairallah. Tidak ada pilihan Allah yang diberikan kepada hambanya kecuali yang terbaik. Ini sampean kudeli. Jadi pilihannya Allah ki gak tahu keliru. Allah ki maha kok, maha pinter, maha sayang, maha segala-galanya, gak tahu keliru. Pancen sing apik ngaji ki kudu udan. Ngono lho yo. Aja sampai unen-unen muni ngene piye pengajian ning masjid mambengi mening ning sayang udan. Kok sajake Gusti Allah nakdirne keliru to. Pilihan Allah tidak akan pernah keliru, Bu. Pilihan Allah mesti yang terbaik. Nah, terbaik itu tidak harus diberi. Kadang tidak diberi ya baik. So, sampai ini kalau duwe anak
Cik cilik jaluk lading jenengan wae napa mboten? Mboten. Oh, kula ibuke wae ya pekok to. Justru jaluk lading gak diwehi iki malah sing apik. Lek diwehi lading malah ora. Dong anake lho tas diperiksakne ning dokter anak. Dokter spesialis dawuhne Bu selama 2 minggu jangan mimi es. Mulih teko ngene dokter enek es tung liwat anakmu nangis jaluk es tung ditukokne apa ya? Oh ya, justru ora ditukokne kuwi sayang. Jadi sayangnya ora kudu diwehi, ora diwehi ya. Ngono lho, ora diwehi terang kisah. Allah ki sayang. Ngono lho. Mula urip aja iri, mergo irimu gak iso ngrubah takdir. Lha rumangsamu tanggamu sing sugih iki milih ora dipilihne Allah. Aja iri, sampean lek iri karo tanggane sing sugih, siji sampean berarti gak lilo karo takdire Allah. Sampeyan nek gak lilo karo takdire Allah rungokno yu. Sampeyan kon golek pangeran sak liyane Allah. Lekmu golek ning ndi? Dadi enek tanggane sugih panggah ikhlaso pancen kuwi pilihane Gusti Allah. Nomor 2 aja iri, mergo irimu gak iso ngrubah takdir. Apa lek tanggamu sugih terus awakmu iri dadi melarat? Ora, panggah sugih. Yo malah justru iri karo tanggane sing sugih, apa meneh sing sugih gak paham, mumet dhewe. Tanggamu tuku vario sirahmu teng teng teng. Tanggane tuku Innova teng teng teng. Tanggamu omahe ditingkat teng teng teng. Jenengan bendino arep sari iki teng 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 tanggamu lho sing kok ireni ra paham. Aja iri. Aja iri. Bojomu ben iso lemu, aja iri. Iri tidak bisa merubah takdir. Wong ki lek ditakdir sugih gak iso melarat, wong ki lek ditakdir melarat gak iso. Wong ki lek nek ana tulisane KEK RR jeleput. Kuwi lha mbok bendina istighosah ya panggahke. Lho. Kono ki wis enek tulisane. Enek tulisane. Ngono lho. Enek tulisane. Dadi ki wis enek tulisane Lukman ngaji ning Sukorame udan. Bareng ngono ning kedua ya enek wis tulisane Lukman engko ngaji ning Sukorame disangoni. Enek ning kene engko mbuh. Ngono kuwi ya. Enek. Dek, wis to, urip ki panggah penak aja brontak. Sampeyan nek urip brontak karo Allah kesel sampean kok. Yo. Sugih niku takdir, ora usah Nomor 2 sugih ki potongan. Wong lek ra potongan sugih kon sugih yo angel. Wong lek ra potongan sugih dijak numpak mobil AC yo mabuk. Bosok ditumpakne pickup lho Kamulan Ponorogo iki malah ra mabuk. Lho kok ngadeg karo nampek angin. Oh pancen balungan kiring iki aku. Lho tenan wong lek ra potongan sugih dijak numpak Innova terbaru iki lho. Kamulan Trenggalek lho mabuk ping 26. La ilaha illallah. Lho tenan kuping lek ra potongan sugih dikai mas-masan ya nyenyek. Mbok dikai biting lek kok garing to. Wo kuping kere kuwi aku ngono. Lho tenan. Lha wong lek ra potongan sugih ditukokne anggur lho sak kilo 20.000 ora doyan. Mbok ditukokne juwet lek kok malah seneng to. Wo pancen ilat kere iki. Lha tenan yo. Aja iri nggih. Nomor 3 nyapa ta urip aja iri. Soale sing kok ireni iki padha. Kowe iri karo tanggamu sing sugih lho rumahmu tanggamu sing sugih wong ayem kuwi wong kemeng. Mergo donya ki dudu panggenan ayem panggene nang swarga. Donya ki panggenan masalah, sugih ndek masalah, melarat ya duwe, pejabat ndek masalah, rakyat ya duwe, kiai ndek masalah, santri ya duwe Mas.
Tanggamu sing kok sawang ayem tak dudui demi Allah, dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Tanggamu sing tumpakane Pajero kuwi duduk wong ayem yu kuwi wong kemeng. Mula nek tanggamu numpak Pajero liwat ngarepamu ki lho wong kemeng liwat ki lho wong kemeng liwat kuwi padha kemenge. Yo. Wis aja iri nggih. Wis pilihan Allah mesti yang Lurah Kamulan sing apik ya Mbah Lurah iki. Iki pilihane Gusti. Sing gak dadi lurah aja iri, aja marah. Pancen sing apik ya Mbah Lurah, ngono lho. Iki sing milih Allah, mboten kula milih kok Pak Lurah. Iya ketepaan pilihan sampeyan iki padha karo pilihane Mbah Lurah. Lah sing gak dadi lurah jangan marah. Pilihan Allah tidak akan pernah keliru. Sing gak dadi lurah syukura, berarti sampean didohne saka bahayane dadi lurah. Ngono lho. Mak aku kalah pilihan lurah sing dimenangne Mbah Huri, Mbah Mas Huri nggih. Mbah Masruri. Nyapa Dik pancen sing Allah sing paling apik dadi lurah Kamulan iki Mbah Yai Ruri. Oh ngono. Allah ki sayang karo sampeyan ya. Aku tak kabari malaikat, dawuh malaikat, awakmu lek dadi lurah bahaya, iso-iso ngentekne duit pajak. Mula sampean kon bakul cilok. Ngono. Kuwi pilihane Allah ora tau keliru. Melu pilihan kami tua kalah. Syukuri berarti sampean didohne saka bahayane dadi kami tua. Mak kalah alhamdulillah ya. Allah sayang. Sampeyan nek dadi kami tua bahaya. Mula sampeyan dikalahne Allah ngeman sampean. Aku tas dikabari malaikat ya. Sampeyan nek dadi kami tua bahaya, iso-iso ngetengi rondo-rondo. Mula awakmu kon panggah bakul plembungan yo ya. Ora tau keliru pilihane Allah, nandur pari gak panen, syukuri berarti didohne saka bahayane, Pak. Mak, parine dibadhok tikus lho, Mak. Alhamdulillah ya. Pancen sing apik kudu dibadhok tikus. Lho kok iso temak ya Allah ya, kowe kira sadar lek ning sawah isine mek nesu tok. Tempene kegaringan nesu, sambel kepedesan nesu, kiriman rodok telat nesu. Ate lek nesu sampean mesti misah misuh, cacuk. Dek sampean lho yang gregetne krungu azan zuhur ning sawah ya ora mulih, mbok jamaah nang masjid ya ora. Krungu azan zuhur malah ngentahi, oh alah yah mene kok ya wis apa kabar tok. Mula akhire parine dipakane tikus ya. Lah nyapa? Kuwi lek dipangan anake awake dhewe sok lek gedhe tukang misuhan kaya awakmu. Mula dipakane tikus ben tikus sing misuhan. Kuwi lek dipangan anakmu solek gede gak tau gelem jamaah zuhur, gak tau gelem jamaah ning masjid, mula dipakane tikus ya ben sing ora jamaah tikus ae ya. Lha ngono lho, ora tau kliru pilihane Allah, Bu. Sing apik pancen kudu dan lha nyapa Allah pengen ngekehne ganjaran sampeyan. Mergo as-sawab niku biqadri ta'ab, ganjaran iki tergantung kangelane. Udan karo udan niku kangelane gede udan. Allah pengen sampean oleh ganjaran gede, mula diparingi udan. Udan karo ora udan kangelane gede pundi? Udan. Ini sayang Allah. Saya gede ganjarane, saya gede kangelane, saya gede ganjarane. Mula sing rawuh rene mlaku karo numpak motor ganjarane kathah. Numpak motor. Loh, lah kangelan tuku motor kuwi paham ora ta awakmu iki? Lah montore tok 30 juta. Urung helme, urung jakete, urung sime. Lah rene modal sikil tok kok njaluk ganjaran gede menyuk men. Mula sing rawuh rene ganjarane titik sapa mlaku ora numpak motor ora nunut. Mula sing nunut bar pengajian muduna. Wes sampean tak takoni jawaban jujur, sampean di anak wedok ayu. Dilamar cah lanang nggih anteng pinter ngaji, duwe motor. Sing kedua nggih anteng pinter ngaji tapi gak duwe motor. Milih sing di motor apa ora? Lah iya ndekne ya dong ngono lho. Para hadirin, hari ini kita masuk dalam hitungan kalender Masehi tanggal 1 Januari. Walaupun itu bukan kalender kula karo panjenengan, diakui atau tidak awake dhewe iki tetep menggunakan kalender Masehi. Dalam aktivitas apapun awake dhewe iki jek gawe kalender Masehi.
Pada hari-hari tertentu kita pakai kalender Islam koyok Rejepan, koyok Mulutan, koyok Unggan. Kalau kita bicara tahun baru, berarti kita bicara waktu. Kalau kita bicara waktu, kita diingatkan oleh sabda Rasulullah. An Ibni Abbasin radhiyallahu anhu. Kanjeng Nabi niku dawuh, nikmatani maghbunun fihima katsirum minan nas. Enek nikmat loro sing seringkali tidak disyukuri banyak orang. Enek nikmat loro sing seringkali disiakan, dilupakan banyak orang. Sahabat matur, napa Kanjeng Nabi nikmat loro niku? Siji, nikmat kesempatan. Al-firagh. Dawe Kanjeng Nabi, akeh manusa urip ning donya ki gak pinter nyukuri kesempatan, gak pinter nyukuri waktu. Dawe Kanjeng Nabi, nikmat yang termasuk mahal itu nikmat waktu. Karena apa? Waktu itu setelah pergi tidak akan pernah kembali lagi. Mula bener sing didhawuhi wong kamulan sepuh-sepuh mbiyen, urip ning alam donya ki mek sepisan. Ora sepindo, ora setelu, ora sepapat. Urip ning donya ki mek sepisan. Hari ini 1 Januari 2026, ya mek hari ini tok. Awet awake dhewe lahir bayek tuwek sampai petuk tanggal 1 Januari tahun 2026 ya mek hari ini tok. Sapa sing tau petuk tanggal 1 Januari tahun 2026 sak liyane dina iki? Ngacungo tak tukokne vario. Artinya para hadirin, andekan hari ini hidup kita tidak berkualitas, ngaji ora, deres Quran ora, jamaah ora, sedekah ora, silaturahim ora. Andekan hari ini hidup kita tidak berkualitas, kula karo panjenengan rugi mulai hari ini sampai besok dina kiamat. Karena apa? Hari ini tidak akan pernah kembali lagi. Yo, sampean kok mau Pak gak jamaah maghrib sampai sok kiamat, sampean gak iso jamaah maghrib ning wektu mau Pak. Benjing saged sesuk tanggal 2. Loh, lek ngono donya ki sing larang wektu. Sampean gak iso tuku mobil saiki, sesuk iso tuku, tapi lek sampean kehilangan jamaah maghrib tanggal 1 Januari, wis toh sampai kiamat gak iso sampean jamaah maghrib ning tanggal 1 Januari. 1 Januari maghrib iki mek sitok mau tok lho yo. Mek mau tok. Diomongi mek menteleng. Ora ngerti lek wong kesel apa piye. Kula jane didhawuhi Pak Lurah kan ngaji mriki jane wis kewesel Pak Lurah itu. Wah, lurah jenengan iki lek ngerayu jan pintere masalah. Bah, jan petuk aku lho ning Trenggalek diparani. Aku wis muni moh lho diamplopi tak muni. Yo, nah ini aku ya malih nah enak. Pinter lurah kamu lan. Petuk iki diamplopi yinggen kula lho somben. Aku ya malih muni oke. Nah, dong diamplopi aku kok yo ngerti lah kelemahan kiai aku ya ngono. Jadi hidup itu tenan Pak. Tanggal 1 Januari ki mek hari ini tok. Kesempatan kita melakukan kebaikan 1 Januari mek hari ini tok. Mula Sayyidina Ali nate dawuh, sapa wonge nang sasi Ramadan ora poso sedina ae. Padahal wonge waras. Mongko gak poso sedina ki gak iso dijoli karo poso 1000 dina sing berturut-turut. Jenengan 1 Ramadan niku mboten poso padahal awak sampean waras. Loh, nyapa Sayyidina Ali kok dawuh waras ngeten lho. Poso Ramadan ki wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Sampeyan lek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong. Mula ning kamulan sok Ramadan kok enek wong lanang isu-isu rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong. Awakmu lek ero wong kamulan kok isu-isu tuku sego pecel, dudingen kae lho wong. Mula sampean lek sok Ramadan Pak duwe tangga kok isu-isu rokokan aja dilokne. Ndang golek toko buka, tuku kacang atom karo roti sisir gek terus diendangi.
Assalamualaikum Pak D. Waalaikumsalam. Luput kula lagi ngerti iki lho, aku lek sampean lara. Pak D ini menteleng lara piye karepmu? Lek kan sasi Ramadan, sampean rokokan berarti sampean lara. Pak D ini menteleng lara ndasmu kuwi. Pancen aku ora sir poso. Oke, beda malih karo kaji. Kaji ki wajib, tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajib nek wong sugih-sugih tok. Sampeyan lek melarat yu karo Allah dipenging kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong. Mula lek ning kamulane nek wong omahe tingkat tumpakane roda papat tapi kok rung kaji berarti kuwi wong. Pak Lurah ampun kaji nggih. Pak Lurah dereng kaji berarti lurah kamulan. Iki sing rawuh ki rata-rata wis kaji apa durung? Oh, berarti sing rawuh rata-rata wong termasuk sing ngomong iki ya urung kaji. Lho lek ngono Pak Lukman wong melarat mergo durung. Mula panitia rungokno aku ki wong melarat. Tulung kok mulih sangonono. Mergo aku wong. Lah sing rada beda ki salat. Ki lho Pak istimewane salat. Salat ki gak ndelok lara, gak ndelok waras. Lara wajib salat, waras ya wajib. Istimewa salat. Sugih ya wajib salat, melarat ya wajib. Masya Allah begitu mulia salat. Ning rata-rata ora Trenggalek, ora Blitar. Lek wis lara iki kok terus ora salat to. Rumangsane iki lek wis lara oleh ninggalne salat, mboten pareng. Sampe nek gak percaya saiki benjing maghrib sampe tidak ning rumah sakit Trenggalek. Teko kono sampean maghrib pas teko kono deloken sing turu gluntung lak panggah gluntung ra salat. Anake muni ngene, "Bu, ayah kok ora salat? Ayahmu lara." Rumangsane lek lara oleh ninggalne salat mboten oleh. Justru lara ki le salat to. Mergo wong lara kemungkinane loro lek ora waras ya. Lho lek mati ninggalne salat kan yo mati elek to. Mula jenengan tak peseni yu lek ngendangi wong lara kudu wani nakokne piye salate. Tenan iki penting. Yo aja ninggalne salat lho. Sampeyan wajib salat maki lara, ora iso ngadeg lungguh yu. Ora iso lungguh gletak murep mlumah, ora iso-isomu apa. Kok isomu ketip-ketip ya wis salat karo ketip-ketip sah yo. Lek ketip-ketip gak iso tenang yu mripatmu tak remne tak salati. Lah rata-rata ki ora Blitar ora Trenggalek lek ngendani wong lara ki gak wani nakokne salate. Lah nyapa? Lah tibakne sing ngendangi ya ora. Lho tapi apa kabeh wong wajib salat? Nah, mboten panggah enek sing dipenging sitok wong gendeng. Lho lek enek wong kok gendeng karo Allah malah dipenging salat. Salat ora sah. Awake sehat kok gendeng dipenging salat. Sugih kok gendeng dipenging. Mula lek pengen gak salat dadi wong gendeng. Mula lek ning kamulan enek wong ning sawah dina Jumat ora mulih Jumatan panggah ning sawah, berarti sing ning sawah kuwi wong. Pak anakmu takon, "Bu, ayah kok ora tau Jumatan?" Jawaban tegas, "Ayahmu pancen." Lah, wong ora salat ya Allah, tenan lho. Mula lek tanggamu ora salat liwat ngarepamu tenan yo. Sampai aja ngelokne batino ae. Ki lho wong gendeng liwat, ki lho wong gendeng liwat. Lho wong lek ra salat. Jan koyo wong gendeng ki lho. Lha iki sing ra salat ora yo batin cangkemmu ngono. Lah salahmu nek nyolat. Enek wong rewang kok maghrib ora mulih salat. Oh, berarti sing rewang padha. Salat ben ora kaya wong lek duwe anak ayu dilamar cah lanang. Aja kok takokne jabatane, aja kok takokne sugihe, takokno dhisik salate. Sampe nek duwe anak wedok dirabi cah lanang ra salat, berarti mantumu. Nyolat.
men ora oyok wong. Lha tenan mula salat ki mulya ki jan tenan, Pak. Sampai wong nek ra salat jan kaya wong gendeng ki lho janan. Lho jan persis lho yo. Yo. Sampeyan di bojo ra salat kok. Berarti bojomu kowe ya gelem di bojo gendeng lho. Oh, nak terus deh. Kathah nggih teng kamulan wong gendeng. Kathah. Iki sing selawatan ora gendeng to? Mosok enek sing gendeng nih. Sayyidina Ali dawuh sapa wonge tanggal 1 Ramadan ora poso sedina ae. Padahal awake waras, mongko ora poso sedina niku ora iso dijoli karo 1000 dina berturut-turut, Pak. Masyaallah. Jenengan tanggal 1 Ramadan niku Pak awake sehat, mboten poso. Jenengan geweton akhirnya kok ijoli 1000 dina. Niku dawuh Sayyidina Ali percuma. Mergo tanggal 1 niki panggah cacat ora poso. Ora iso ditutup kejaba dina niku balik malih dan hari itu tidak akan pernah berjalan mundur, Pak. Lho lek ngono donya ki jane sing larang waktu tenan. Waktu itu setelah pergi tidak akan pernah kembali. Kita itu kalau kehilangan waktu sampai kiamat kita tidak akan bisa mengejar, Pak. Lah waktu sakmono dawane niku sampai hari ini dihitung 2026 niku jane mek telu, Pak. Waktu ki sakmono dawane ribuan tahun. Niku jane lek diringkes mek telu waktu niku. Mau saiki sesuk kesuwen. Baleni neh. Mau saiki engko. Jadi waktu ki jane mek telu mau saiki engko. Lah wektu telu kuwi wong Kamulan karo wong Blitar mek dikeki hak gunane sitok saiki tok. Engko rong kepara petuk. Sing mau gak bakal balik. Awake dhewe urip ning donya iki karo Allah mek dikeki kesempatan urip iki mek saiki tok. Engko rong kepara petuk. Sapa sing jamin petuk wektu engko, Pak? Gak enek. Kula duwe tangga Ramadan winginane iki sehat. Nyekeri gabah, panen. Poso, maghrib buka. Bar buka bar isak taraweh. Malam jam 4 sahur, jam 4 seprapat pinarak nang kursi, Pak. Terus putrane kaya wong glegeken. Glegek tiba ditangekni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jam 4 seprapat gak petuk subuh, Pak. Musola andinge azan, mari azan pujian. Lek pujian melung-melung mergo ngenteni wong niki, Pak. Mergo ning musola ki sing jamaah mek loro, imame karo wong iki tok. Akhirnya dibengoi, woi wonge mati. Jam 4 seprapat lo gak petuk waktu subuh. Siapa yang berani menjamin petuk engko urip mek saiki tok? Kula duwe tangga etan kula niku enek desa namine Siraman. Mungkin rumiyin enek mubaligh alim namine Dr. Muhammad Najib. Pun sedo almarhum. Niku pas lebaran niku enek wong salat riyaya tanggal 1 Syawal, Pak. Dugi masjid iki salat sunnah tahiyatul masjid entuk sak rakaat tiba. Ditangekne digo kondur teng daleme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tanggal 1 Syawal gak iso badan. Lho urip ki mek saiki tok. Engko rong kepara petuk. Kula duwe kanca nembe takziah king Jogja, Pak. Masuk kota Jogja niku maghrib. Akhir maghrib golek masjid jamaah maghrib. Mari jamaah maghrib teng jamaah ibu-ibu kita yang jelerit padha nangis nyapa ada seorang ibu niku sujud gak tangi ditangekne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un takbir lo gak petuk salam. Allahu akbar. Urung sampai salam nyawane dicabut karo Allah. Yo takbir lo gak petuk salam. Takbir lo gak petuk salam. Takbir lo gak petuk. Lo urung sampai salam dicabut nyawane karo Allah. Lo lek ngono sampean imani tenan hati-hati. Urip ki mek saiki tok engko urung kepara petuk. Sapa sing wani jamin petuk sampean go jamaah subuh? Gak ada, Pak. Lo lek ngono krana urip ki mek saiki tok engko urung kepara petuk. Urip ning donya siji. Aja nemen-nemen mikir engko, Pak. Mergo
engko rong kepara petuk, urip ki sing penting saiki. Bu, ora usah mikir nemen-nemen engko, mergo engko rong kepara petuk sing penting sampean iki lek duwe bojo, ngopeni sawah, omongno ngene ya. Ora usah mikir engko panen apa ora, wong cek engko. Sing penting saiki parimu penono sing apik. Nduk, sekolah ora usah mikir engko lulus apa ora, wong cek engko. Sing penting saiki sregepo sinau. Islam mengajarkan kita untuk gak oleh mikir nemen-nemen engko, mergo engko rong kepara petuk, sing penting jenenge mantu kurang 5 sasi kok pikir saiki ki nyaopo to? Wong Kamulan karo wong Blitar ki uteke kebek iki mergo senengane mikir engko kuwi lho. Wong mantu kurang 5 sasi lho kok ning kene iki wis enek beras. Brambang. Bawang. Sing rewang pira? Sing dijak ngeterne manten pira? Dekore sapa? Undangan walimah sapa? Sing ceramah kudu Pak Lukman. Lu kurang 5 sasi ning jero utek kok isine Lukman. Uang ki lek urung wayahe mikul kok pikul, lelah tubuh panjenengan, Pak. Lho wong mikule ki jek 5 wulan kas kok saiki ning ndi kok gawa kok pikul iki lho. Wong mantune kurang 5 sasi kok digawa brambang, bawang, berat, brambang. Urip ora usah mikir engko, sing penting aku ngaji ki gak mikir engko disangoni apa ora, gak mikir. Wong cek sing penting aku saiki kok gelemen mikir engko, wong kok yo urung genah. Oh. Pak Lurah ora usah mikir dawa-dawa, sing penting saiki. Lho iya, kesel dadi lurah mergo engko. Engko piye bangunane KUD apa merah putih koperasi. Pokok sesuk enek semen lumpukne, sesuk enek lumpukne. Urip ngono kuwi lho, ora usah mikir engko. Sesuk petuk subuh jamaah, ora usah mikir zuhur. Sesuk tangi jamaah deres Quran, bar ngono natakne mangan iki masak apa, ora usah mikirne engko. Utek ki ben enteng. Mula sampe Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge duwe winih kurma saiki tanduren senajan sesuk kiamat. Wis. Kanjeng Nabi mengajarkan rasa mikir sesuk, senajan sesuk kiamat bene tanduren. Mergo urip ki sing penting. Sing penting saiki. Ora usah mikir engko, mergo engko urung kepara. Otak kita itu lelah karena apa? Mikir sing dawa-dawa engko niku. Karena apa? Engko ki jane tergantung saiki ki lho, Pak. Angger saiki sawahe dopene apik, engko lak panen. Angger anak sampean saiki sregep sinau engko lak lulus selesai. Wes, urip ora usah mikir engko, sing penting mergo engko rong kepara, Pak. Mula Kanjeng Nabi ki urung tahu selawase mikir sing didahar sesuk. Sampe delok kitabe. Jeng Nabi ki ra tau duwe persiapan sing didahar sesuk. Mergo sesuk rong kepara petuk, sing penting Jeng Nabi kok saiki duwe apa ae? Disedekahne, Pak. Duwe apa? Mula Jeng Nabi lek kondur tindak sing dijujuk dhisik pawon. Kok ning pawon sego jangan lawuh isik, Jeng Nabi gak pernah sare, Pak. Sego jangan lawuh ditokne tawakne sahabat. Bat sapa sing rumaem? Iki lho sego jangan iwak iki lho. Enek sahabat sing matur lho Jeng Nabi kok kabeh disedekahne, lah jenengan benjing apa? Sesuk kok dipikir saiki. Aku ki saiki urip, aku kudu sedekah. Ya lek sesuk urip, lah aku mati, ndah ni getunku. Enek barang wayahe tak sedekahne gak tak sedekahne. Itu lho Pak, hidup Rasulullah. Mula Jeng Nabi niki mboten nate gerah, Bu. Mergo Jeng Nabi ki gak tahu bebane, gak tahu abot. Jeng Nabi ki saiki ya saiki, sesuk ya. Mula Jeng Nabi ki yo rungokno selawase urip rong tau ngengejangan. Mergo sak ajon mesti entek. Lah wong sing ngejangan iki lak mikir
Mula tetengere wong wedok cetil siji tukang ngejangan. Jenenge blendrang terong seminggu ki di ngat sampai irung kaya aspal. Mosok wis ireng tawani tanggane yo arep blendrang ngerti lek seminggu ra kere. Mula tetengere wong cetil siji tukang ngenget. Nomor loro tetengere wong cetil apa duwe kulkas. Kanjeng Nabi ki loman mula ora duwe Kanjeng Nabi gak tau mikir sesuk, Kanjeng Nabi ra duwe kulkas. Wong sing duwe kulkas kan wong sing seneng mikir sesuk. Kanjeng Nabi lek duwe kacang rong unting, sak unting dijangan, sak unting tawani sahabat bat arep kacang mer. Duwe timun loro siji diterancam ditawani sahabat bat arep timun mer. Duwe kangkung rong unting, sak unting dioseng-oseng, sak unting tawani sahabat bat arep kangkung mer. Enek ning kamulan wong wedok war-war. Duwe kacang rong unting, sak unting dijangan, sak unting lebokne digawe se iso timun ning kulkas seminggu nyeteter kaya wong kademen, Pak. Oh. Mula besok enek alat elektronik sing mlebu neraka jenenge mergo kulkas marakne cetil, kulkas terlalu berharap hari esok. Sampe nek pengen niru Kanjeng Nabi, rungokno bar pengajian tulung kulkasmu dolen. Lho Pak Lukman ora ndek kulkas, ya Allah yu aku kiai duwe kulkas ndak pantes ketok cetile. Sumpah aku ora ndek kulkas sing duwe bojoku. Jadi lek ngelokne cetil aja aku bojoku. Lah sing nukokne kan Pak Lukman ora tuku dhewe. Oh. Aja nemen mikir engko nggih sing penting. Piye, kulkase didol apa mboten? Lho tenan, Pak. Tenan. Mula wong biyen iki kan nek ndonga mandi-mandi, Pak. Wong biyen iki lha nyapa mergo wong biyen iki ahli sedekah. Lho tenan wong biyen ahli sedekah mula nek ndonga mandi, mergo ora ndek kulkas lho yu. Wong biyen enek cah cilik nangis nek nyuwuk apa teteh. Semilarakim. Lho maca bismillahirrahmanirrahim lho ruwet pisan. Semilarakim ya kayumu ya kayuku ya kayumu ya kayuku. Puh, cah cilik nangis meneng cepak. Mergo wong biyen ahli sedekah. Wong saiki lek arep ndonga wudu sik, lesane fasih, cah cilik nangis disuwuk Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Puh, cah cilik nangis malah njuwer itu, Pak. Mergo saiki akeh wong cah. Mergo duwe kul. Mbiyen iki cah gomen Pak Lurah. Didone wong awon kebone langsung mari. Saiki entek larutan sakrat lho ya ra mari. Mergo wong saiki pelit-pelit. Kulkasmu dolen. Aku cara ndak duwe kulkas malah nyot nepat, Pak. Malah bojoku tuku apa sing es tok sing anu tak apa jenenge? Freezer. Lah nyapa lah? Lek ngaji ning Trenggalek mesti oleh ingkong kok. Nanti terus dilebokne freezer. Cuk, kere aku. Kiai kok kelakuane kaya ngono dul. Berarti kiyaine ngono kok ngelone kancane. Tibane kiyaine karo sing ngrungokne sami ugi sami mawon, silit babi dientuk. Nomor loro, urip ki mek saiki tok. Engko rung kepara pethuk. Wis, sampeyan iki lho, urip ki mek saiki tok, engko rung kepara pethuk. Kula mek pesen, aja nglakoni maksiat. Mergo urip mek saiki tok. Engko kadung maksiat tibane terus mati. Krana urip mek saiki tok. Mula Kanjeng Nabi dawuh kafa bil mauti wa iza, cukup kangge wong kamulan eling mati ki nek dadi pitutur. Uang ki lek sadar urip mek saiki tok sesuk ada kemungkinan mati, gak wani nglakoni maksiat. Mula aja sampe enek wong kamulan sing ora salat, kuwatire gak salat terus mati apik apa mati elek. Lho tenan aja maksiat. Lho winginane teng Blitar iki enek geger, Pak. Blitar bagian timur niku kan kathah penginapan teng mriku.
Lah enek wong lanang karo wong wedok masing-masing sudah punya suami, sudah punya istri, Pak. Ngapunten, akhirnya selingkuh, Pak. Masuk hotel. Nyata nih. Lah mlebu hotel, akhirnya baju dibuka, akhirnya zina. Sing lanang lagi kik langsung kek. Lagi kik langsung. Iki mati apik apa mati elek? Loh, selingkuh ki hati-hati loh, Pak. Kuwatirnya pas selingkuh engko terus sampean tak peseni lek enek karnaval joget aja melu. Kuwatirnya kok pas terus loh tenan. Ini enek enek. Sampeyan ya miyok. Aja miyok. Wong kok lek mek pas terus matinya apa apik. Urip ki mek saiki tok, Cuk. Aku dikenani ngaji ning Trenggalek, ning Karanggayam lho, pundi iki? Kok Karanggayam napa pundi iki? Sumber Gayam. Lek gak salah teng Bergayam. Pak Lurah tak omongi, Pak Lurah. Sok ning akhirat ki enek wong mlebu swarga mergo enek eri ning dalan ki disingkrihne. Sahih hadis ini. Jadi ada duri di jalan karo tiyang niku disingkrihne. Mergo iki ganggu wong liwat ngono lho. Akhirnya disingkrihne wong liwat dadi penak, diapresiasi karo Allah, dilebokne swarga. Pak Lurah hati-hati. Sok enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat. Kuwi lurah kono lho lek ngene nya. Ngene kok yang ngono ya. Kene ya enek kok Ya Allah Pak Lurah. Benar. Urip nek saiki tok kurang kepara petuk sing atian. Aja gampang ngrasani. Engko kuwatire pas ngrasani terus mati apik apa elek. Nutup aurat iki wajib apa sunah? Tak baleni. Nutup aurat iki wajib apa sunah? Salat 5 wektu ki wajib apa sunah? Lek enek wong nglakoni salat 5 wektu terus sedo niku mati apik apa elek? Apik mergo sedo nglakoni kewajiban. Nutup aurat ki wajib. Lek enek wong wedok buka aurat terus metu ka omah terus mati, kuwi mati elek. Mergo mati dalam keadaan tidak melakukan kewajiban. Lek sampean metu ka omah nutup aurat terus mati, kuwi insyaallah husnul khotimah. Mergo mati jenengan di saat jenengan melakukan kewajiban. Ya kuwi nutup. Mula tak peseni ojo pisan-pisan metu ka omah buka aurat, kuwatir ning dalan enek apa-apa terus wong kamulan ojo enek sing satru. Wis. Kuwatire urung akor terus diancam karo Kanjeng Nabi. Ndi enek wong loro satru, kok sing sitok mati dhisik urung akor, maka keduanya tidak akan pernah ketemu di surga. Keduanya selalu ketemu di neraka. Wong satru ki wong kendel, kok enek lho wong satru terus mati urung akor. Nauzubillah summa nauzubillah. Jadilah orang baik. Karena apa? Urip ki mek saiki tok engko urung kepara wedhuk. Aja gampang nglakoni maksiat tenan. Kuwatire pas maksiat terus mati. Sapa to Pak ngapunten. Sapa to wong iki kadang gak pengin selingkuh. Kadang roh wong wedok ayu ngono iki ya maki kiai ya batin. Aku ki jujur yo, roh wong ayu iki yo batin, tapi aku wedi kok kek selingkuh terus. Bener dawuh Kanjeng Nabi, eling mati iki cukup kangge pitutur. Yo. Sampeyan lek metu ka omah sampeyan kudu yakin ati sampeyan gak gelo karo bojo. Sampeyan lek metu ka omah kok mari tukaran karo bojone diklirne dulu. Lek wis sampeyan clear, bojo sampeyan lilo, sampeyan keluar rumah. Kok engko ning dalane apa-apa, metu ka omah kok dililani bojo. Iki lho sing darani husnul khotimah. Dindian wong wedok sedo, kok sing lanang lilo, dakhalal jannah. Aja sampe metu ka omah sampean gelo karo bojo, mari tukaran urung njaluk ngapura, lah kok budal nang Tulungagung. Akhire ning dalan terus
Mati api apa enyek? Mati api apa enyek? Ya mben Agustusan melu apa ya? Oh ya, engko tiba-tiba terus. Wes. Lho, tak terangin tentang waktu. Bu, rasah teman-teman mikir sesuk sing penting. Sorasah mikir mana ejek TK lo dipikir saiki lagi piye tekarmu. Ya, nduk sok digekne omah ning ndi ya Allah. Wong lo jek sok iso apa ora ya nduk dadi polwan. Wong wejik sok lho kok dipikir. Anakku lagi Pak, sampean mondok selesai. Mbuh sok dadi apa gak tak pikir seperti saiki mondok. Mbuh sok pangeran piye lek nata sing penting mon. Lah aku mikir ya mumet sok anakku piye ya. Sok iso apa ora nyambut gawe. Sok kene jebol ya. Wes, ora usah mikir udan cek engko ae. Engko mulih pas terang apa ora ya engko kok pikir saiki seperti saiki ngrungokne ngaji sik. Mulai mikir kok terang apa ora mumet kowe kok. Engko gek udane kok terus kemboh terus aku kok malih masur. Engko aku terus ngompol. Lah kok engko dipikir saiki. Seperti saiki ngrungokne ngaji sik. Ngene iki aku ora mikir kok digawani engko apa ora mikir. Ngojek engko. Dibetani. Awas lek ngapusi dosa lho. Aku ning omah di freezer lho. Sing nomor 3 urip iki mek saiki tok. Jangan sia-siakan waktu. Ayo terus beribadah. Ojo sampai waktu terbuang percuma. Ngeten lho Bu. Awake dhewe iki lek bicara tahun baru iki kadohan. Lah nyapa mergo detik itu baru, menit itu baru. Menit iki ki yo mek iki tok. Detik iki yo iki tok. Tulung detik iki aja disia-siakan. Mula kiai biyen, ulama biyen lesane gak pernah berhenti zikir, Pak. Mergo ibadah sing kena didelen nang sembarang wektu ki zikir. Ulama biyen nih subhanallah. Subhanallah. Detik iki disi subhanallah, Pak. Mergo detik iki ngene lho. Bu, padha karo gelas iki lho. Jadi gelas niku karo Allah sama dikai gelas. Gelas iki kok isi apa? Ojo sampai gelas iki sowan ning ngarsane Allah dalam keadaan tidak ada nilainya. Minimalisnya nono zikir. Astagfirullah, loh. Astagfirullah. Terus, Pak. Mula kiai biyen apa putus teko zikir? Karena apa? Kiai biyen ki manfaatnya waktu. Waktu itu terlalu mahal. Loh, waktu dikosong eman, Pak, apa meneh dikirasan-rasan. Lagi sok ning akhirat malah ngebot-ngeboti awake dhewe to. Dadi sok ning akhirat awake dhewe guweton krana ning akhirat akeh gelas ki sing kosong. Malaikat takon, "Lha kowe iki biyen gelasmu kok gak kok iseni to?" Lek gelas ki sampeyan iseni zikir mulya, Pak. Mula gunakan waktu minimal buat zikir. Kita terlalu jauh kalau bicara tahun baru. Detik itu baru, menit itu baru, jam itu baru, hari itu baru. Hari Kamis, hari Jumat, ki yo mek saiki tok. Jumat sing sok teko bukan hari ini, Pak. Masya Allah. Mula iki golek kondur pengajian lesane zikir. Subhanallah. Eman. Nyopo yo aku dhisik, heeh. Subhanallah. Yo aku gak mampir, heeh. Subhanallah. Yo bareng ora. Subhanallah. Eman waktune. Nyapa to Pak arep sare sampean mikir BRI, wayahe bayar pra yo bayar to. Napa kok dadak mikir kreditan? Eman arep sare. Isenono sholawat, karena detik itu jangan sampai pergi tanpa ada nilai. Karena apa? Detik yang pergi tidak akan pernah kembali. Sallallahu alaihi Muhammad sampai jenengan sare, Pak. Kok engko gak tangi bablas itu? Iki lho sing darani husnul
enek wong goreng tempe jungkel darah tinggi sedo. Wis. Lek jenengan goreng tempe karo zikir, iki lho sing darani husnul khotimah. Mula lek goreng tempe zikir yo subhanallah, subhanallah, subhanallah. Diwalik subhanallah, subhanallah. Tempe ini gosong alhamdulillah, alhamdulillah. Eman-eman, karena waktu itu mahal. Waktu setelah pergi tidak akan pernah siji. Waktu ki mek saiki tok engko urung kepara petuk. Ora sah nemen-nemen mikir engko sing penting saiki. Aja maksiat kuwatire urip mek saiki tok bar maksiat terus mati. Lho lek ngono saiki gawen ibadah. Minimal zikir. Mergo zikir ki ibadah penak, ora butuh panggenan, ora butuh waktu. Ning dia oleh ora butuh keadaan, batal oleh, suci oleh, menstruasi oleh, mencret ya. Pokok aja dilafat nih. Loh tenan. Lu arep nyupir mobil lho nyapa to kok nglamun. Subhanallah, subhanallah, kesel. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Ya Allah Trenggalek Blitar entuk ping 1000. Jeung Nabi dawuh sapa sing maca selawat pisan Allah macane salat ping 10, sapa sing maca salat ping 10 Allah macane salat ping 100, sapa sing maca salat ping 100 Allah ngapura dosane. Iman-iman. Wes iki ngomong nih tahun baru iki lho. Jadi lek bahas tahun baru, kadohan diomong nih taune, detik itu baru, menit itu baru, jam itu wes. Waktu ki mek saiki tok engko ora kepara petuk, lah sing mau gak bakal balik. Mula urip ning donya ora usah mikir mau, mergo sing mau ora bakal balik. Ora usah mikir biyen, sing biyen ora bakal. Sing penting biyen ra tau salat bene wong biyen lho sing penting. Sing darani wong apik saiki apa biyen? Biyen wong ra tau salat saiki sregep salat apik apa elek? Biyen ra tau Jumatan saiki sregep Jumatan apik apa elek? Wong sing darani apik iki saiki, Pak. Allah melarang kula karo panjenengan terlalu berpikir masa lalu. Nyawang spion iki kadang-kadang Pak, aja awakmu nyawang spion terus. Numpak mobil iki sing penting disawang ngarep, spion iki kadang-kadang masa lalu. Sing penting saiki. Alah Pak Lukman, kula iki nakal-nakale wong kamulan. Kula niki mbiyen selingkuh karo kae tau, karo kae tau. Halah bene wong biyen lho sing penting. Nakal wong wedok kamulan paling ratune nakal yang kamulan iki biyen kula Pak Lukman kula tau digawa kae tau dinepne ning Tulungagung karo kae bene wong biyen lho sing penting wong lanang kamulan iki paling nakal kula niki biyen uripe mek ngondol bene wong biyen lho sing penting. Sudah lupakan 2025, song-song 2026 dengan perubahan, Pak. Jangan menyesali masa lalu. Allah tidak pernah bicara masa lalu. Sing didelok Allah itu hari ini. Teng kitab namanya Usfuriyah diceritakne enek bajingan tengik mati. Mergo saking suwine lek bajing sampai krana niki wong elek, Pak. Langsung mati karo Mbah Lurah diumumne pengumuman bajingan tengik mudyar. Ayo jenazah diguak nang peceren ae. Dijunjung kali masyarakat iku diguak nang peceren. Roh ngoten niku Allah mboten lila. Allah langsung nimbali malaikat Jibril dalam Gusti ning desa kene, RT ne sakmene, RW ne sakmene. Enek jenazah diguak karo masyarakate. Omong ono Isa, Nabi Isa. Kon ngopeni huwa waliyun min auliyai. Kae sing dibuang karo masyarakat kae waliku kae. Akhire tenan Nabi Isa didhawuhi Nabi Isa teng desa niki enten jenazah gak diopeni. Jenengan didhawuhi karo Allah kan ngopeni. Goleki sesuai petunjuk malaikat ketemu diguak teng peceren tenan, Pak. Akhirnya dijunjung, didusi, dikafani, disolati, dikubur. Bareng ngoten didemo Nabi Isa kali masyarakat iku. Nabi Isa
niku lho bajingan tengik ndak enak iwake. Niku uripe mek maksiat uripe ganggu tangga dulur kanca. Kok malah jenengan nupeni? Aku gak ngerti, aku didhawuhi Allah. Lah iki waline Allah. Kula niki tanggane, kula niki nyifati kok wali. Ya sik aku tak matur Allah. Akhirnya Nabi Isa munajah datang Allah Gusti. Tibane sing kula upeni sing gowak ning peceren niku tibane bajingan tengik to. Allah dawuh, "Iya Musa, asale wong kuwi bajingan tengik ahli maksiat ning Musa Isa wong kuwi mati kurang 5 menit manfaatne wektu." Mati kurang 5 menit lah kok krasa Gusti. Kula niki elek-eleke wong Blitar. Urip kula mek maksiat dan maksiat Gusti. Raose kula badhe panjenengan timbali ya Rob. Wonten detik-detik terakhir panjenengan ngapura dosa kula. Menawi panjenengan boten purun ngapura dosa kula, jenengan berarti padha karo tangga kula. Jenengan boten sami Gusti. Begitu taubat dijabut nyawani karo Allah. Artinya apa? Allah gak delok winginane sing didelok sai kaya ngoten niku lho, Pak. Sampai nanti mireng mungkin naune diceritani enek wong mateni wong 100 mlebu swarga, Pak. Lho mateni kok wong 100 toh. Wah, wong kamulan renek. Mateni wong 99 sowan ngene kiai penake. Kiai, kula pun mateni wong 99 cara tobat di ngapura napa mboten? Ora, dosamu kakean. Jaluk solusi dikai jawaban tidak memuaskan, wangsul Pak jukuk celurit. Lah kok ditebas pisan kiai niku celeng genep mateni wong 100. Sowan ngene kiai Blitar. Assalamualaikum Yi. Waalaikumsalam. Napa kula pun mateni wong 100 cara tobat nomor ngapura. Tak jawab, awakmu rene mau nggawa gula apa ora? Sowan ning kiai kula pun mateni wong 100 cara tobat di ngapura napa mboten? Kiai niku jawab, "Kang, dosamu karo pengapurane Allah gak sebanding. Dosamu saeneke untuke segara. Maaf Allah jauh lebih luas daripada air di samudra." Wis tobat toh. Kowe tenanan tobat ditampa karo Allah. Pripun yai carane tobat? Kowe lek panggah urip ning desa kene gak selesai hidupmu. Pindah kok desa kene. Tobat nang kono. Akhire budal cara penake nang Mekah, arep tobat teko tengah dalan sedo, Pak. Urung tobat sedo. Akhire malaikat loro royokan, siji malaikat azab, siji malaikat rahmat. Malaikat rahmat arep nggawa nang swarga, malaikat azab menging aja kene neraka. Lah nyapa? Larung tobat tok. Iki lho nglakoni maksiat. Ya tapi kan arep tobat, tapi kan rung tobat. Tapi kan arep tobat. Lah yo tapi kan rung tobat, tapi kan arep tobat. Royokan, Pak. Akhirnya Allah nimbali Jibril dalem kene malaikat loro kere-keran atas ana ke. Akhirnya malaikat azab karo malaikat rahmat diadili karo malaikat Jibril. Akhirnya sing dimenangne malaikat rahmat gawa nang swarga. Lho niku dereng tobat iya tapi kan wis niat tobat. Wong niat tobat ki apik apa elek yo? Wong niat tobat ki apik apa elek? Wong niat tobat ki apik. Allah tidak bicara mateni wong 100, tapi sing didelok Allah hari ini. Wis lupakan masa lalu, ayo berubah menjadi manusia baik. Jangan kembali mengenang masa-masa sing biyen karo bojone wani, wong biyen lho sing penting. Biyen karo sing lanang tukang getakan, wong biyen lho sing penting. Biyen ra tau basa karo sing lanang, sing penting cak iki. Dek, dalem Mas. Kopi dek, oh nggih, siap Mas. Maune lek nyeluk kek. Basa 2026 malih Mas. Bu, dalem ya. Kopi Bu, oh nggih, siap ya. Mending tak. Bun Bunda, dalem Pak Ndah. Kopi Bunda, siap Pak Ndah. Bu, berubah nggih. Biyen ra tau sregep jamaah, saiki sregep jamaah apik wae. Biyen iki karo masjid iki girap-girap. 2026 lho kok berubah menjadi manusia baik. Wis wektu ki mek telu mau saiki
awake dhewe mek digunakne hak saiki tok. Mula Kanjeng Nabi dawuh atbi sayyi'atal hasanah tamkhuha. Wong kamulan barangmu sing elek-elek lereno, susulin karo barang sing apik, moko barangmu sing elek bakal dilebur karo Allah. Sing nomor loro. Siji nikmat sing paling larang nikmat wak. Nomor loro. Cepet-cepetan. Wis tongko bar jam 1 yo bene. Cuman wis masuk jam 1 berarti jam 12 kan punjul 2 hari berarti ya. Ya no, iki engko jam 12 berarti masuk tanggal 2. Jadi aku ngaji rong dino engko. Lho tenan to iki sedina terus engko sedina. 2 hari berarti. Wis, tolong Pak Lurah diangen-angen. Lha lek punjul jam 12 ora ya rong dino iki malian. Biyo. Yang ini kira resikone apa jam kedua ini kira resikone malih rong dino. Sok-sokne aja gelem sampean panitiane amoh iki. Engko kok omah tak delok iki ditung rong dino apa sedina. Mboten Pak Lurah. Kula iki ngeten iki guyon Pak ngoten. Kula iki malah lek dipetung iki kadang malah mboten purun kula. Sakniki niki nganu Mbah Lurah. Kula niku ya heran Gus duka para kiai. Kula niki sering kali ceramah niku tersinggung Pak. Mergo mesti ditakoni. Yai kula saking Lamongan, pinten bisa roy, langsung kula batalne, Pak. Dan ternyata dunia dakwah ini saat ini wis kaya ngene iki, Pak. Prihatin tenan. Jadi wis dihitung materi. Kula nembe ngaji dateng Bojonegoro. Itu ngundang kiai terkenal. Mboten jauh minta 14 juta. Inna. Ngarani niki lho BA-ne. La ilaha illallah. Kula niki biyen ajeng boyong karo kiai kula ya Al-Maghfurlah Bayi Abdul Malik Iksan putrane Syekh Iksan Lukman wis sok lek karo Allah ditakdir tukang ngaji. Duka kiai kula pancen kondang wali, Pak. Aku njaluk aja kok delok sapa, aja kok delok pira. Aku gak lilo dadi gurumu. Aja kok hitung kalkulasi karo materi. Demi Allah pun donya akhir gak lilo. Kula ki ndak pernah, Pak. Kok sampai dipetung pinten iki langsung tak lokne rumangsamu ngaji iki tuku keramik apa piye. Wes rasa ngundang-undang aku golek wong liya. Lha tenan, kula iki prihatin hari ini, Pak. Ternyata orang-orang kondang sing wis ngalim-ngalim itu sekarang ada admine dan ngitung, Pak. Aduh. Kula sering kali wis lek kowe ngitung-ngitung tapi sampai kapanpun aku ndak pernah akan ngitung. Tak pernah, Pak. Kula diundang teng Banyuwangi ngengkel, Pak. Sampai tak lokne Mas, krana tasik kanca, kowe lek ngengkel sangono supirku. Lukman rasa kok sangone. Tersinggung ya Pak Piro nih, lo. Mula aku karo Pak Lurah ndak tahu petung blas. Ya lek ngene kadang gojloki, engko nek ingkunge apa ya? Ya ngono kuwi ya biasa. Tapi umpama ndak kok kayak ingkung ya ndak apa-apa. Cuman terenggalek liyane kok nguwehi ingkung kok kene ora mek ngono tok aku. Mek ngono lho wong Trenggalek terkenal loman iki ndak. Mulai ngaji ning Trenggalek kok ngaji ning desane dhewe, Pak. Wong Trenggalek masyaallah. Kaya ati iki kaya gandeng, wonge sederhana, wonge semana, cara wong Blitar nih. Saestu nih. Piye? Ning awane ingkung apa? Oh ya. Boten Bu, ngono ket moko boten. Pun nikmat sing nomor loro sing tidak disyukuri banyak orang kuwi nikmat apa? Waras as-sihah. Ning donya ki dawuh Kanjeng Nabi ora wong Blitar ora wong Trenggalek gak pinter nyukuli waras. Padahal jenengan nek gelem jujur nikmat yang termasuk mahal niku waras. Ning nyapa ta awake dhewe gak pinter nyukuri waras siji penyebabe gak rumangsa diwehi. Wong iki lek rumangsa diwehi ora bakal matur nuwun, ora rumangsa diwehi kok. Syukur niki napa to? Syukur niki matur nuwun nang Allah. Lah awake dhewe diparingi waras iki gak tau syukur. Lah nyapa mergo gak rumangsa diwehi. Padha karo jenengan Bu duwe anak nang Jepang, tak telepon le, dalem Bu, Ibu kirimono dhuwit le. Damel napa Bu? Ya Allah le, kamulan udan le. Emperane bocor. Tak gembenakne emperan pinten Bu? 5 juta le. Anak sampean malam hari sampean telepon, malam hari ini juga anak sampean mlebu ATM BRI. Nomor rekening jenengan ditulis.
nomor rekening khususon nang nomor rekening ibu 5 juta erek-erek Al-Fatihah. Bengi iki dikirim, bengi iki teko ning rekening jenengan. Ning sayang anak jenengan ora ngabari lek pun transfer. Sampai kapanpun jenengan gak bakal matur nuwun ning anak. Mergo gak rumangsa diwehi padahal wis mlebu ning rekening panjenengan. Lah awake dhewe diparingi nikmat waras sih gak pinter syukur mergo gak rumangsa diwehi. Awake dhewe duwe mripat iso nyawang, duwe lesan iso ngomong, duwe kuping iso ngrungokne. Lho nggih duwe irung iso ngambu. Niki mboten jenengan imani lek iki peparinge Allah. Tapi jenengan imani lek iki gawane urip. Mula ning Trenggalek rong enek wong bleh wedhus, bleh sapi umpamane, nasakuri mripate iso nyawang. Ngapa to yo kok mbleh sapi? Alah, nasakuri mripat iso nyawang. Lek enek apa ora? Lek dadi lurah dislameti mbleh sapi enek apa ora? Lah terus lurah karo mripat iki larang ndi? Sampeyan gelem ya dadi lurah gak ndek mripat. Lho ngapa lek dadi lurah kok disyukuri mergo rumangsa diparingi Allah. Tapi lek mripat rumangsane gawane urip. Mriki enten Bu wong mbleh wedhus takoni nyapa to yu? Alah nasakuri sikilku iso mlaku iki lho. Enten apa mboten? Lek tuku sepeda motor dislameti enek apa ora? Lho terus aku tak takon, sikil karo sepeda motor larang ndi? Lho nyapa sampean gak tau nyelameti sikil? Mergo iki jenengan yakini gawane urip niki. Padahal cobalah sejenak kita menoleh ke kanan, ke kiri, ke depan, ke belakang. Banyak orang yang punya mata tidak bisa melihat. Banyak orang yang punya kaki tidak bisa berjalan, punya telinga tidak bisa mendengar, punya lesan tidak bisa bicara. Mula ki duwe tangga, Pak. Gak iso mlaku, Pak. Karo sing wedok didolne sawah, didolne Tegalan, dikonang Malang, alternatif medis. Panggah ndak mari, Pak. Akhirnya sedo. Sing wedok tak takoni, Mbak, entek pira ngragati masih? Ya Allah, Pak Lukman, sawah mburi omah niku lho kadol. Tegalan lore pasar kadol. Lha entek pira? Telas Pak Lukman lek 400 juta mawon. Sikil iso mlaku lho diragati 400 juta ndak mari, Pak. Kula nate di pengajian rutin ada sepasang suami istri sikomah melu ngaji kula. Lungguh itu depan. Ning sayang sing wedok gak iso ngendikan. Awake lemu. Pun haji sekalian, Bah, gerah napa to ibuke? Mboten sakit ngendikan Pak Lukman. Gak diobatne to. Ya Allah, uline tiyang tak turuti medis alternatif. Makme seneng. Tapi ndak iso omong, Pak. Dereng dangu panggih kula. Pak Lukman, ibuke lari-lari nembe sedo. Innalillahi wa inna ilaihi. Kok mboten kabari to, Pak? Telas kathah no, Pak. Kula hitung tek lek 500 juta. Pengen iso omong lho diragati 500 juta ndak mari, Pak. Yo, sampane lungguh ning kono tok nggawa dhuwit 900 juta. Sikile iki do waras iki. Sikil mau pira yo? 400 iki do iso omong to. Omong mau 500, sampean ngrungokne pengajian lho 900 juta. Ngono iki lungguh ya muni alhamdulillah ngono. Pret to, Bang. Lho tenan, Pak. Teng Blitar. Itu ada seorang pemuda merantau teng Bali. Teng Bali kaya raya, Mas. Teng mriku duwe swalayan, duwe showroom. Karo Allah ning Bali dicoba kena penyakit infeksi paru-paru. Dibawa ke rumah sakit internasional Bali. 20 hari penyakitnya semakin memburuk, semakin memburuk. Dokter memvonis penyakit sampai tidak bisa disembuhkan, Mas. Beli tanah untuk peristirahatan terakhir. Entuk 15 dino dindangi koncone, Mas, penyakitmu lek pengen mari go nang luar negeri. Sing cedek Singapura apa Kuala Lumpur, duitmu akeh gawen rono. Pamit nang dokter, gimana kalau saya berobat ke luar negeri? Boleh, yang penting di dalam pesawat tidak lebih dari 3 jam. Akhirnya digonang Kuala Lumpur, Denpasar Kuala Lumpur, teng mriko 23 dino, penyakitnya semakin hari semakin membaik. Ngomong gini sing wedok, Dik, dalem Mas, penyakitku kok tambah penak, aku kok koyok tambah waras. Dik, aku nazar seksenono. Lek pancen aku karo Allah diparingi waras, siji omahe ibu sing ning Blitar tak bangun apik. Sing nomor loro aku ngen tasyakuran geden-gedenan, wong sak dusun tak undang kabeh. Akhirnya mari omahe dibangun, ibuke sawal winginane tasyakuran. Kula ditimbali kan ngaji.
Madur ngaji tak takoni, Mas sampean tek piro ngragati penyakit sampean nang Kuala Lumpur. Ya Allah Ustaz, kula niki utang mriku tok entek 500 juta. Kula niki tiap hari Ustaz ngombe pil telu pil sitok niki 70.000. Dados kula ki sedina sewengi biayane 180.000. 6 bulan sekali kula harus kontrol ke Malaysia, sekali kontrol sekitar 50 sampai 100 juta. Paru-paru waras kilo itu 500 juta. Awakmu lungguh nang kono ki nggo dhuwit 1,5 miliar. Sugih sampean, sugih. Tak duduhi sampean, waras ki larang. Kula duwe dulur sugih teng Kalimantan, Pak. Ning kono kena tumor payudara. Tumore nek benjolani. Dibawa pulang ke Blitar. Teko Blitar dikonang RKZ Malang, dokter aduh Mbak, tumornya sudah membesar. Ini harus dioperasi, payudaranya harus diangkat. Akhirnya sing kiri dioperasi mak pling. Cepet-cepetan selak bengi. Nek ngoperasi cepet pling. Waras. Wangsul teng Blitar, bareng ngono wangsul malih teng Kalimantan Samarinda. Ning kono entuk 6 sasi krasa kaya tukul malih balik teng Selopuro, Pak. Digawa malih teng Malang, dokter getek, aduh Mbak, tumor jenengan sudah metatis kemana-mana, sudah menyebar kemana-mana. Gimana dokter? Satu jalani kemoterapi. Akhirnya Rebo Sabtu Selopuro Malang. Pinten bulan Pak? 13 bulan. Tubuhnya semakin kurus, rambutnya rontok. Allah berkehendak lain. Sedo Pak. Lambeku ki kenyih nakoni sing lanang. Mas, Mbak entek piro sampean ragati kaya ngono 13 bulan. Ya Allah Dik Lukman, sawah kuning lore rumah sakit Wlingi kadol, sawah kuning Selopuro kadol, supermarket kunang Kalimantan jeleput. Lah yo entek piro? Tak hitung entek 800 juta. Bojoku tak rangkul. Ya Allah Dek, pentil sitok 800 juta. Berarti tak muloro ki 1,6 miliar. Yo. Apa ada lungguh tok. Nggo dhuwit meh punjul 3 miliar. Kowe mek tak hitung sikil ambe penting. Yo. Pak, ojo amen mak 1,6 miliar. Oh, no wong lanang ki lek pelit karo sing wedok ra pantes. Ngonakane tok lho 1,6 miliar. Bu. Sampeyan sugih apa ora? Golek bojomu takon, Bu, Pak Lukmanmu ngajine judule apa? 1,6 miliar. Bu. Dia tenan. Bu. Pantes apa ora wong lanang cetil. Ngono lho mas kawine biyen rabi kok ya mek 100.000. Lho padahal konakane iki lek 1,6 miliar. Ngenek sing diingkluk tibane. Yo sepurane ya Dik, sepurane. Nek mungkin tibane 1 miliar. Mula bener dawe Allah wa ing ta'udzu nikmatallahi la tusuha. Wong kamulan pikir arep ngitung nikmat sing diparingi Allah enggak bakal gitu. Sampeyan ngitung nikmat rambut tok ora iso sampean. Ayo sapa sing ngurus jumlahe rambut? Lho rambut napa nikmat? Winginane enek wong ning TV acara King Andy. Enek wong awake kobong 80% tapi waras, Pak. Kepalanya pelontos ditakoni karo Mas Andi F. Noya. Mas, apa yang menjadi keinginan panjenengan? Tubuh sampean sudah sembuh walau belang-belang. Satu Mas Andi, rambut di kepala saya bisa tumbuh kembali. Sama sudah berusaha, saya sudah mencari dokter. Mulai Jakarta, Bandung, Semarang, Denpasar, Makassar. Ada seorang dokter di rumah sakit Dr. Sutomo Surabaya. Iso ngelantarni rambut kula tumbuh Mas Andi. Tapi sayang Mas Andi, biayanya yang mahal. Pinten Mas? Sehelai rambut itu sekitar 40.000. Rambut sitok lho 40.000 yuk. Terus tekmu nang kene pirang juta. Itok lho 40.000. Durung itepe, durung alise, durung brengose, durung jenggote.
durung. Wes, cek rong percaya lek awake dhewe iki sugih. Gek nikmat sakmene iki gratis. Bayar napa mboten? Ambekan ini kene nek pajeke apa ora? Saking gratis ngor kaya bis bagong lho. Lho cara Pak Lurah, cara sikil ki nek pajeke Pak Lurah, sedina sewengi 100.000 murah lho. Cak ulan 3 juta murah. Lho, lha nyapa kok murah lho nyewa sepeda motor ning kamulan sedina sewengi 100.000. Gek sepeda motor karo sikil larangan. Sikil, wis semono digratisne karo Allah iki lho. Gek gaweane Allah iki gak enek sing elek, Pak Bu. Sampeyan tahu mikir mripat iki, demi Allah ki lek sing gak gawe Allah gak iso. Lah nyapa? Lah dibuka sak wayah-wayah kenek, ditutup sak wayah-wayah kenek. Buka tutup, buka tutup, buka tutup. Gek rong tahu selawase urip muni kretek ya rong. Gek ya rong tahu kentekan uli. Ning ditayu kesusu ganti uline mripat iki lho. Kadang tak delok iki jane enek esele apa ora iki. Sampai nate mikir yuk, irung lho karo Allah kok bolongane didepne mengisor. Lho Allah ora iso ngedepne mendhuwur pinter. Saking sayange Allah ning wong kamulan, irunge lho bolongane jare ngisor. Cara saleh dhuwur kaya apa yuk kek musim mudan. Apa ramen pilek. Berekane gawe Allah gak iso kaya ngene iki. Ya Allah. Rambut kok ya diseleh dhuwur. Cara diseleh sikil kok ya apa? Mulai pengajian amen jotosan rambutku kok itek iki lho. Ya Allah. Sampeyan tahu mikir kuping. Kuping lek karo Allah dikeki menggok-menggok iki. Loh, Allah gawe lurus apa gak iso-iso? Lah nyapa digawe menggok-menggok kadalem Gusti lek nggih mal kuping tulung kek ana menggok-menggok. Mesakne wong kamulan napa Gusti kok enek semut mlebu ben menggok. Engko terus krasa dipinet madet ki cara lurus nek semut ora beleng. Adik yo lemes iki lho yo. Lho iku umpama Allah gawe kaku apa gak iso-iso cara digawe kaku awakmu iso turu miring to yo. Orang guanjel ngene. Bendina bojomu kok seneni. Ngapa to Bu kok nyeneni ayah lha ku le bantale bolong kabeh. Lah nyapa Bu kena kupinge ayahmu lho. Ndek iki lho. Ngono ki ndelok lemes ning jenengan damel sare. Ngoten iki yo urung tau kok ora balik ngono. Ngapa to Bu kok umek kupinge ora balik lho. Ya Allah iki lho. Delok lemes iki kok yo ora lemes temen iki lho. Kok yo lemes standar. Iki cara lemes nomen digawe numpak motor ora yo epek. Iki lho. Dadi pendak gonceng sing wedok gember nang. Ngapa tadi kok umek kupingmu lho ya brebeki. Lah piye to Dik? Mau tak omong itu tak kon naleni Rafia. Dadi pendak arep lunga nang kupinge tali. Wes, lho lek ngono kesimpulane Allah iki karo awake dhewe beneh, nggih napa nggih? Allah iki karo awake dhewe sayang, nggih napa nggih? Allah iki karo awake dhewe apik. Mula krana Allah karo awake dhewe apik, ayo awake dhewe bales apik karo Allah. Aja kalah karo pitik dikai jagung bales endok. Kai jagung lho bales endok. Awake dhewe dikeki ndok kok balese telek. Aja kalah karo wit pelem lho dikeki letong balese pelem. Nikmat sing kaya ngene iki Allah mek njaluk sitok ae ngibadah. Yo ngibadah. Pitik iki lek dik sregep ngendok dibeleh napa mboten? Mak, pitike belen menyuk kadung ngendok selikur. Wit pelem lek dik sregep uwah diketak napa mboten? Kok enek pitik ora gelem ngendok mek nelek tok. Wong kok ning donya ora gelem ngibadah mek nelek tok. Enek wit pelem kok ora gelem uwah mek gawe resek gawe reget ditegur Pak.
Iki lho sing dawuh Allah la in syakartum la azidannakum. Kowe kabeh lek cek sregep ngendhok tak eman. Tapi wala in kafartum inna adzabi lasadid, lek kowe mek nelek tok ora gelem ngendhok siksaku pedih. Urip ning donya iki karo Allah mek kon ngendhok. Yo. Sawak mulai budal jamaah ditakoni yu arep ning ndi ngendhok. Budal pengajian arep ning ndi yu? Bu, ngedok nggih. Bu. Salat kuwi ngendok, deres Quran kuwi, sedekah kuwi. Wis tolah, Pak, urip ning donya aja gak ibadah, terutama salate dijaga. Lek iso jamaah, salat ki yo sering kaaturne aja salat dhewe. Wong salat ki lek jamaah dituku borongan. Sama delok to kitab Kifayatul Adqiya. Wong iki lek salat jamaah ning masjid sing didelok imame, kok imame khusuk ditebas karo Allah. Kabeh dianggap khusuk. Kok imame enggak khusuk? Piye kat? Imame mboten khusuk, Gusti delok makmume. Didelok nyitok, nyitok, nyitok. Piye kat? Blas mboten sing khusuk. Lah nyapa tekat kabare pantune kepangan wereng. Mula sing salat mek wereng-wereng tok. Malaikat ngalih. Lho arep ndi kat ajeng kula setip salate. Dan apa? Mboten enten sing khusuk aja. Panggah tulisan 17 derajat. Kok ngoten Gusti? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing gelem jamaah nang masjid mlebu nang kasih sayangku. Panggah tulisan 17 derajat. Salat ki lek iso aja gak jamaah. Sampeyan lek gak jamaah kudu khusuk. Lek khusuk mek sak derajat, ora khusuk malah min. Wong salat dhewe iki kendel, ayo jamaah. Sampeyan percaya to, Bu, Pak, kayu niku sak kilo payu 5.000. Lho napa enten Pak Lukman kayu didol kiloan enek syaraté sitok. Kayu niku enggak pisah karo rambutan. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan, pengumuman regane padha karo rambutan. Kalau ning pasar Kamulan, enek wong bakul buah kalau rambutane digantung takono, "Mbak, rambutane pinten 1 kilo?" "Gangsal 1.000." Terus sampean muni ngene, "Niki rambutane tok napa sak kayune?" Bakule mentelang, "Sampeyan ngomong apa kemu?" "Ya sak kayune, kayu ki lek nemplek rambutan, lha kok regane padha karo rambutan. Ora trimo kayune yu rungokno, sak semute payu didol, pokok semute gelem nemplek." Derajate sing ngomong, derajate sing ngrungokne, derajat kayu, derajat semut. Nek pengen payu larang nemplek ora rambutan. Masjid niku Baitullah, masjid ki daleme Allah, masjid ki rambutane. Aja salat dhewe. Nemplek daleme Allah iki. Paham kayu-kayu, semut-semut? Ayo jamaah. Enek kayu kok pisah karo rambutan. Kok kon nuku diwehne tok lho sampean moh diguwak ning tong wis sampah. Terakhir, aja salat dhewe. Sayyidina Abu Bakar nate nyolati jenazah. Jenazah disolati ubah. Mari salat jenazah Sayyidina Abu Bakar dawuh, "Bat, udara no taline jenazah urip nek." Tali dhuwur diudari, tali tengah diudari, tali ngisor diudari dibuka. Brak. Kaget. Lo ngaji meh bar kok koyo layangan pedhot. Wong mau aku teko lho gue cek tegak, saiki ora dok miring. Awas tabrak nek warine. Lo mau kula tegak ngene suwi kok rada deyeng. Awas tabrak. Dibuka brak. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tibane jenazah niku dikrokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazah sing obah ulane. Bat golekno kayu duncali karo Sayyidina Abu Bakar. Ula ajeng digepuk lah kok iso nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taktulunani. Abu Bakar, enten apa jenengan arep mateni kula ajeng gepuk kula? Innallaha amarani an u'adzibalahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon nyiksa jenazah sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng matur, "He ula apa salahe jenazah iki? Kok awakmu kon nyiksa nang alam kubur nang donya sampai esuk kiamat?"
Ulane jawab, salahe sepele Sayyidina Abu Bakar. Apa salahe? Niki mbiyen nalikane urip nang kamulan, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki mbiyen nalikane urip bendina krungu swara azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan ra budal jamaah, sok lek mati dicokot. Krungu azan panggah delok TV ra budal nang masjid, sok lek mati dikrokoti. Mriki spekere enek apa ora iki? Dukno ae. Timbang wong kene akeh sing dikrokoti. Lho tenan, bejeng lek krungu azan jamaah Bu nggih. Lek tanggane gak jamaah aja dilokne. Kok tanggane panggane ngemperan awakmu budal nang masjid karo muni ula. Nek TV-ne muni krungu azan dipateni, lek anake takon, "Bu, nyapa to pendak krungu azan kok dipateni?" Jawaban, "Ula nduk, ula." Bejeng lek krungu azan subuh, Bu, bapak cacah digugah nggih. Dipijeti kentole, "Ya, subuh ya, subuh, jamaah ya." Kok panggah molet munggah kene? "Ya, subuh ya, subuh, jamaah." Kok panggah molet munggah kene yu? Bean tenan umitet ya ulo ya ulo. Lho kok sing wedok malah jerit, lho kok ulomu to sing tangi ya. Oh iki lho tangi jamaah. Ki sing tukang azan subuh wonten Pak nggih. Tulung benjing ditingali jamaah tambah apa ora? Sandali ditung. Nek sampai subuh panggah kaya diingi bar komat bengok sing buwanter ulo. Ayo jamaah hikmah Isra Mi'raj niku temurune perintah salat sing istimewa ki mek salat sitok salate wong jamaah. Pun ayo nikmat sing kaya ngene disyukuri karo jamaah. Ngenteni kapan to sregep jamaah? Umure 50 tahun panggah jamaah apa kurang to gak jamaah 50 tahun iki lho. Umure wis swidak 70 ora tau gelem sapa masjid, kurang to swidak tahun 70 tahun ra jamaah. Jadikanlah modal untuk kembali ke hadirat Allah. Ya kuwi salat, mergo salat sok sing didelok pertama, kok salate apik kabeh apik, kok salate genah kabeh genah. Lah salat sing apik iki sitok dawuh kitab Kifayatul Adqiya, salate wong jamaah. Jamaah Pak nggih. Kula niki tenan Bu, lek perjalanan karo sopir niki wis tak ajak jamaah wisan. Ya jamaah sik dijamaahi. Dijamaah rasa dikosor, ora kenek dikosor, jarake cek cedhek sing kenek dijamaah. Ya jamaah iman. Dil nggih. Alhamdulillah pindah dino. Jadi aku ngaji ning kene iki mau rong. Pun hadirin, pun masyaallah jenengan ya wis klenger, aku ya wis klenger. Iki rung nerangne Isra Mi'raj. Isra Mi'raj jenabi langit siji terus entuk perintah 5 wektu ki piye critane? Roh swarga neraka, ning neraka isine sapa ae, ning swarga isine apa ae. Beh, iki lek diterangne cik dawa. Tek apik iki. Napi wis bengi kok. Iki iso 3 dina lek tak lurah mumet. Ngene 3 dina. Wah, mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Muga-muga anake awake dhewe salih-salihah. Muga-muga awake dhewe ndang iso tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sida pinaringan husnul khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nuwun sewu para kiai nampi amanah kapurih donga panjenengan ingkang ngamini. Sing donga ra mandi, sing ngamini mandi nggih sami mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najina min dhulumati ilan nur wa jannibna al fawahisha ma zahara min al batan wa barik lana fi aswa'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah.
khususan khasah dzurriyyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis pengawasan ika ya Allah, san khasah dzurriyyahipun sedaya warga desa Kamulan ya Allah, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Saya kemawon ngapunten ingkang kathah Pak Lurah, para kiai, kanca-kanca panitia, ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.